Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asmanipun Allah Rahmani dan ingkang maula saya fid dunya tegese ana ing dalam dunya. Ar-Rahimi turut kang mau asih fil akhirati tegese ana ing dalam akhirat. Lawan nyebut asmanipun Allah dan ingkang maulas lan mau asih wonten alam dunya ugi wonten alam akhirat. Wa hukiya lan den critakake ngan ba'di sholihina saking setengahe pira-pira wong saleh. Apa anahu satune ba'du sholihin iku kala dawuh sapa ba'du sholihin. Dawuh ngeten, ra'aitu weruh ingsun Sufyan ats-Tsauri ing Imam Sufyan ats-Tsauri bin naumi ing dalem turu. Ba'da mautihi ing dalem sakwise sedane Imam Sufyan ats-Tsauri. Fakultu mongko takon ingsun lahu marang Imam Sufyan ats-Tsauri. Kaifa iku kepriye haluka utawi tingkah sira ya Aba Sangidin he Abu Sangid ya Aba Sangid. Wa arondo mongko mengo sapa Imam Sufyan ats-Tsauri ngani saking ingsun. Wa qala lan dawuh sapa Imam Sufyan ats-Tsauri. Laisa ora ono hadza zamanu apa iki mangsa. Ora ana iku alkuna gawe kunyah. Fakultu mongko matur ingsun lahu marang Sufyan ats-Tsauri. Kaifa iku kepriye haluka utawi tingkah sira ya Sufyan he Imam Sufyan. Fa ansya'a mongko tumandang sapa Imam Sufyan yaqulu iku dawuh sapa Imam Sufyan. Kemudian Imam Sufyan berkata, Nadhartu ningali ingsun ila Rabbi marang pangeran ingsun ngiyanan hale pertelo. Faqala li mongko dawuh sapa Rabbi marang ingsun hanian kelawan seneng ridhoi utawi ridho ingsun iku ngangka tetep saking sira ya bakna sangidin he ibnu sangid. Laqad kunta yakti teman-teman ana sira iku kawaman wong kang akeh salate idal lailu tatkalane peteng apa bengi qad daja teman-teman peteng apa bengi lail biha berarti mustaqin kelawan luwe meripate wong kang bronto wakil bin lan kelawan ati ngamidin kang nejo kuat fadunaka mongko ngalapo sira fahtar mongko milio sira ayu kosrin ing endi-endi wae gedung turi duhu kang ngarepake sira ing kosrun gedung wazurni lan sawano sira ing ingsun. Pak ini mongko sedune ingsun ngangka saking sira iku hairu bangidin ora adon. Dan diriwayatkan dalam satu hikayat bahwasanya sebagian dari orang-orang soleh di zaman dahulu, yaitu zamannya Imam Sufyan ats-Tsauri, sesungguhnya sebagian orang soleh ini berkata, saya melihat Imam Sufyan ats-Tsauri di dalam tidur, artinya bermimpi setelah beliau itu wafat. Di dalam mimpi tersebut saya bertanya kepada Imam Sufyan ats-Tsauri, ya Abu Sangid, saya bertanya, hai Abu Sangid. Kemudian beliau menoleh kepadaku dan berkata, di hari ini, di waktu ini tidak ada panggilan kunyah atau lakob, nama-nama panggilan. Kemudian saya bertanya kepada Abu Sangid atau Imam Sufyan ats-Tsauri, kaifa haluka ya Sufyan, bagaimana keadaanmu wahai Imam Sufyan? Kemudian beliau berkata kepadaku, nazartu ila rabbi ngiyanan faqala li hani an ridho ingan kaya bakna sangida. Beliau berkata kepadaku, saya melihat Tuhanku dengan jelas. Tuhanku berkata, beruntunglah kamu mendapatkan ridhoku wahai anak laki-lakinya Sangid. Laqad kunta qawaman, sungguh kamu termasuk orang-orang yang senantiasa melakukan sholat idal lailu ketika memasuki waktu malam. Kedaja sungguh-sungguh ketika malam telah tiba. Biha beroden mustaqim, yang mana engkau lakukan itu dengan air mata orang-orang yang selalu rindu kepadaku. Wakil bin Amidin, dan dengan kuatnya hati, kuatnya niat, kuatnya tujuan. Wadunaka fahtar ayyakosirin turiduhu, maka di hari ini pilihlah olehmu dari bangunan-bangunan gedung-gedung
surga yang ada yang kamu inginkan. Wazurni fa inni anka ghairu bangidin, dan datanglah kepadaku karena sesungguhnya aku darimu tidaklah jauh. Ini satu riwayat yang diriwayatkan oleh sebagian orang-orang soleh di zaman Imam Sufyan As-Tsauri ketika beliau wafat atau ketika beliau sudah wafat. Artinya sebagian orang-orang soleh ini memimpikan Imam Sufyan Ats-Tsauri, yang mana terjadi pembicaraan di dalam mimpi tersebut. Dari sini bisa kita ambil pengertian pelajaran bahwasanya orang-orang yang senantiasa melakukan sholat di waktu malam dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, dengan perasaan yang sangat rindu akan Allah Subhanahu wa taala, dengan hati yang kuat, tentu saja Allah Subhanahu wa taala telah mempersiapkan apa yang menjadi balasannya. Semoga kita semua diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa melakukan perkara-perkara yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa Abu Dawud lan nyritakake sapa Imam Abu Dawud, wal Hakimu lan Imam Al-Hakim. Ini Ibnu Abbasin saking sahabat Ibnu Abbas. Wa sahahahu lan milang-milang sahih ing hadis sinten Ibnu Huzaimah, Imam Ibnu Huzaimah. Wa hasanahu lan milang-milang bagus ing hadis sapa Al-Hafidhu Imam Al-Hafidh Ibnu Hajarin, yaitu Imam Ibnu Hajar, Imam Ibnu Hajar nyebataken anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, paring dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil Abbas bin Abdul Muthalib, marang sahabat Abbas bin Abdul Muthalib. Dawuh Kanjeng Nabi, yang Abbas, he Abbas, yang amma he paman ingsun, ala utika ana ta ora paring ingsun ing sira, ala amnahuka ana ta ora maringi ingsun ing sira, ala ahbuka ana ta ora maringi ingsun ing sira, ala af'alu bika ana ta ora gawe ingsun kelawan sira. Asyru hisolin utawi 10 pira-pira tingkah, ida anta fangalta kang tatkalane nglakoni sapa sira. Zalika yang mengkono-mengkono asyru hisolin 10 perkara. Ghafara mongko ngapura sapa Allah laka marang sira. Allah ngapura dambaka ing dosa sira. Awalahu yaiku dosa kang awal-awal, wa akhirahu lan dosa kang akhir-akhir, wa qadimahu lan lawase dosa, wa hadithahu lan anyar-anyare dosa, wa khata'ahu lan lupute dosa, wa ngamdahu lan nejone dosa, wa saghirahu lan cilike dosa, wa kabirahu lan gedene dosa, wa sirrahu lan samare dosa, wa ngalaniyatahu lan pertelane dosa. Yaiku antusolia yen to salat sira arba'ah rakaatin ing 4 rakaat. Takra'u kang maca sapa sira fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben sak rakaat Fatihatul Kitabi ing kawitane kitab Al-Qur'an utawa surat Al-Fatihah. Wa suratin lan maca surat. Fa idza farughta mongko tatkalane wis rampung sira minal qiraati ing dalem maca surat, fi awali rakaatin ing dalem kawitane rakaat, wa anta hale utawi sira iku qaimun ngadeg, kulta mongko ngucap sira subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ing ucapan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Khamsa asyarata kelawan 15 apa nih marrotan ambalani. Sumatar kamu mongko nuli rukuk sira, fatakuluha mongko ngucap sira ing kalimat subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, wa anta hali utawi sira kura kingun wong kang nglakoni rukuk. Asyaron kelawan kaping 10. Sumatar fangu roksaka
Sumatar fangu mongko nuli ngangkat sira roksaka ing sirah sira minar rukung saking rukuk. Fatakuluha mongko ngucap sira maca sira ing kalimah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar asyaron kelawan kaping 10. Sumatas judu mongko nuli sujud sira fatakuluha mongko ngucap sira ing kalimah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wa anta hali utawi sira iku sajidun wong kang sujud maca asyaron kelawan kaping 10. Sumatar fangu mongko nuli ngangkat sira roksaka ing sirah sira minas sujudi saking sujud. Fatakuluha mongko ngucap sira maca sira ing subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar asyaron kelawan kaping 10. Fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono wacan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar iku khamsun 5 wa sab'una lan 70 fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat. 75 ing dalem saben-saben rakaat. Tafngalu kale nglakoni sira dalika ing mengkono-mengkono khamsun wa sab'una fi arba'i rakaatin sira nglakoni fi arba'i rakaatin ing dalem 4 pira-pira rakaat. Ini stato ta'lamun kuwasa sira antusolliyaha ing yen to salat sira ing salat tasbih iku mau fi kulli yaumin ing dalem saben-saben dina marotan kelawan sepisan. Fafngal mongko nglakonana sira. Fa illam tafngal mongko lamun ora kuat nglakoni sira ing saben-saben dina fa fi kulli jum'atin mongko nglakonana sira ing dalem saben-saben Jumat marotan kelawan sepisan. Fa illam tafngal mongko lamun ora kuwasa sira ing atase saben-saben Jumat fa fi kulli syahrin mongko nglakonana sira ing dalem saben-saben wulan marotan kelawan saambalan. Fa illam tafngal mongko lamun ora kuat nglakoni sira ing dalem saben-saben wulan fa fi kulli sanatin mongko nglakonana sira ing dalem saben-saben taun marotan kelawan sepisan. Fa illam tafngal mongko lamun ora kuat nglakoni sira ing saben-saben taun fa fi ngumrika mongko nglakonana sira ing dalem sak ngumur ira marotan kelawan saambalan. Dalam riwayat hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Imam Al-Hakim dari sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, hadis ini oleh Imam Ibnu Huzaimah dimasukkan ke dalam hadis yang sahih dan Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar memasukkan hadis ini ke dalam hadis hasan yang mana menyebutkan sebagaimana riwayat berikut ini. Sesungguhnya Rasulullah SAW telah memberikan perintah ataupun bersabda kepada sahabat Abbas bin Abdul Muthalib, yaitu paman beliau, juga termasuk sahabat beliau. Rasulullah bersabda, "Wahai Abbas, wahai pamanku, aku akan mengkabarkan kepadamu kabar yang mengembirakan. Jika kamu melakukan 10 perkara ini, maka Allah akan memberikan ampunan kepadamu dosa-dosa yang awal dan dosa-dosa yang akhir, dosa-dosa yang lama dan dosa-dosa yang baru, dosa-dosa yang kamu sengaja dan dosa-dosa yang tidak kamu sengaja, dosa-dosa kecil dan dosa-dosa besar, dosa-dosa yang samar dan dosa-dosa yang jelas, tampak, yaitu lakukanlah olehmu sholat 4 rakaat, yang mana di setiap rakaat kamu membaca surat Al-Fatihah. Setelah itu membaca surat. Selesai kamu membaca surat, maka di rakaat awal dalam keadaan kamu berdiri, bacalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 15 kali. Lalu lakukanlah rukuk dan bacalah kalimah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10 kali dalam keadaan kamu rukuk. Kemudian bangunlah dari rukuk dan bacalah olehmu kalimah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar
10 kali. Lalu lakukanlah sujud dan bacalah di dalam sujud Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 10 kali. Kemudian bangunlah dari sujud dan bacalah kalimat Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 10 kali. Dan yang demikian bacaan tasbih yang kamu lakukan sebanyak 75 kali di setiap rakaat. Maka lakukanlah yang demikian di 4 rakaat. Jika kamu mampu melakukannya setiap hari 1 kali, maka lakukanlah. Jika dalam 1 hari tidak mampu melakukan 1 kali, maka lakukanlah di setiap Jumat 1 kali. Jika di setiap Jumat melakukan 1 kali tidak mampu, maka lakukanlah di setiap bulan 1 kali. Jika tidak mampu melakukannya di setiap bulan 1 kali, maka lakukanlah di setiap tahun 1 kali. Jika tidak mampu kamu melakukannya setiap tahun 1 kali, maka lakukanlah di seumur hidupmu 1 kali. Dari riwayat hadis ini telah jelas bahwasanya ini adalah perintah Rasulullah SAW yang berhubungan dengan sholat sunat, yaitu sholat sunat tasbih, yang mana di setiap rakaat dari sholat tasbih tersebut bacaan tasbih yang dibaca yaitu sebanyak 75 kali. Jika melakukan 4 rakaat berarti 75 kali kali 4. Adapun bacaan tasbihnya yaitu Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Demikian, semoga memberikan satu pengertian kepada kita dan kita diberikan kekuatan, diberikan petunjuk, bisa melaksanakan apa yang menjadi perintah Rasulullah SAW, mobil khusus bisa melakukan sholat sunat tasbih. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lamu bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istaja'tuka ma qara'tu wa ta'alamtu faridtu ilayya inda hajati ilayhi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi dhalimin bidhalimin wa arijna min ba'dihim salimin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.